Jol. Asik. Iya. Apa Ri? Kok dingin Ri? Wis gampang tenang ang. Kau bekas mari marak mono. Wahai para pasukan pasukan. Wahai kanca bala. Aja meneng kelawan meneng ya. Iring tu minta ke Bergos. Nah sekian Bergos wis tekang ning adepane sampian. Setelah wis mengkonon kih makrohna Bapak Nurwenda iku sebagai tuan ajat, wong tuan ajat iku pasti nanggap Depok iku anak sesaji. Cuman pada anak sesaji, ayuh kakang Bergos pengen urus sesaji nih. Isun arep tak periksa. Oh, awas anak singkari. Ditelak naning kenek habih, ayo. Ku ayamnya piak-piak ya Jol. Jol, mak. Ku. Mak, sekian sampai sepirang-pirangnya sesaji. Kaya-kaya nih Bapak Nurwenda sedurung-durunge wis disediak nak habe. Setelah wis komplit kabe wis anani ngadepani Kang Bergos. Mak, ayo kita bareng-bareng ngundang Dewa Jagat Betara atau Kakang Bergos arep ngundang Eyang Kalajanggi. Go. Baris mandeping idul Kakang Bergos hening arep. Kanapakin? Ayo wis mandeping et ngulon. Go. Ayo mandeping ngulon, mujure mana? Go. Ya. Sesajine kaya-kaya wis komplit kabeh kene. Kamot beli orang bapak sampai tekang ngetan gak aja dodo mak sekian sampean wis dodok rapi kabe aku sebagai ketua atau sebagai pimpinan nen dodok ini ngarep ya wis cuman mengko yen kakang Bergos ngundang Dewa atau Eyang Kalajanggi sirane menang apa ya ya wis aduh go siap ya ya de apa maning mak oh ana lalal ya wis dodoke sila gak hampir pantes Ong ya Dewa Jagat Betara Ong
Dewi Maha Suci. Oh ya yang kala janggi, Hong ya Dewa Jagat Betara, Hong ya yang kala janggi. Eyang, eyang, tulung gage matua, eyang, isun wis pengen ketemu, eyang. Anak putu wis pengen ketemu. Aja Melayu, aja Melayu. Gage mentua kumbang panggunan anak kula. Iya eyang duswa. Iya isun ira untuk aku honet perlu aku. Eyang anak putu bisa gugah eyang. Anak perlu eyang duswa. Iya untunis hirang undang aku anak perlu. Iya eyang anak perlu apa eyang. Iya anak putus sekan cabala bahwa ngundang eyang iku anak perlu pengen sugih eyang nuswa. Iya sugih ora gampang maksud eyang sira kudu nurut ngomongan ya. Oh hei. Maksud eyang siraku tunurut pada-pada isun kudu nurut nurut ning eyang apa sing dimaksud eyang lamun sira nurut ning kupinginane sira dewek. Iya kudu tangane mando. Oh jadi anak putu pengen sugi anak sarate bawa isun kok untangane mando terus dipai rezeki tak eyang. Iya eyang tangan mandone kapan eyang hai inusya. Oh sekian ya wis eyang isun bakal tek turuti ayo eyang matane merem sira kudu matane merem. Iya ya wis ayo eyang. Oh eyang isun wis tangane mando eyang. Letelah nuswa. Iya eyang sokien raupa kening tangane sira eyang. Iya jadi isun kone sugi justi raupa kening sugi kelawan dunya. Ya wis eyang. Heh. Katek raupa kan ya. Iya. Eyang kia makanin temen cah. Eh Raina isun kaya apa cah? Eyang tek Mbo. Aduh. Lah Eyang ikun cah. Aduh. Eh Raina bergos kaya apa? Ganteng. Ladalah. Odingi. Eyang gitu sembarangan gini cah.
orang sebayanya gini masa eyang isun pengen takon karo awakmu takon arloji aduh angki aduh pakaian deh kayak asban wandra Birgus iya isun kang kesebut buta empek aduh buta empek iya kayak pemong desa Majasi bae buta empek iya siraku bener beli sih mai syarat ini sun sampai diboreakan ku Birgus iya iki kurang rong menit siraku maksudnya lamun rong menit maning insyaallah bakal sugi beli bakal daerah biloro ora apa bakal nyingkir tempat bangunan wahai pasukan buta empek keki wali-wali ngomong mekoniku arpana perlawanan gini kejak gelut gini irane wani beli wani cempiong gini aku bagus wahai lur siapakah buta empek sampai kelalen tah wahai buta empek undang aku sira saliramu aja lancang pengucape karo Bedgos yen bener-bener sira wani karo golongane Bedgos disaya saliramu ayo dari saliramu ngejak peperangan wahai wete bala yen aja kesuwe aja kalak-kalak nang lur aja kalak-kalak nang buta empek ayo dilawan dicandak dikepung aja sampai lolos ayo wangsat cira bagus wahai buta empek iya isun diserap dalam rain ini isun bakal tak ringkus salir ayo si. Ayo anak butut diringkus Iya berbicara lah. Sirakku kayak anak emang kudeng, col. Aja buka-buka. Aja buka-buka. Iya. Ariangku ditinggal baik, Gus. Ariangku dangdane aku di ngume mangkarsim. Sirane dangdane ngume dewek. Umir yang dewek. Mau nega nang klub karo Birgos kurang kaget beli. Kurang ngewe yang medula kasandangan nih. Iyalah, di gang siapa? Di gang empek. Ya wis jol. Kurang ku ya rasa kengelan gue hati sirap ku jol si esuk. Kurang ngelekep gang. Ngelekep? Iya. Ya sudah cali atrak ning-ning mang empek ke. Oh di ternang mang empek. Iya, ira ku nyewa-nyewa sepiran ya ngon. Mang empek emennya beli sih cah. Nak nama empek nih ngarep kok cegah apa dong lagi ngedam celanane awas duh bocah duh kena watu cah udah saya bagus beli ya jol kena watu bocah ditarik-tarik baik pantes kita mah jol makinin ku ya iya mau tonengon golongan ngamana aparat ongkob pengen hiburan lah dadis sing mau ku pengen hiburan asli netar yang jol, pengen hiburan reang kepada boy iya melaku sing aduh sing gadingan sampai tekang nih majasi ki pengen pisan jojogedan ku ya wis ayo kan jol pada jojogedan ya wis jol ayo kanggo bapak panitia khususnya bapak tuan ajat sekeluarga lan uga spesialnya kanggo sotik Anggun Production dihibur jol keter nyebutan itu kasih siji-siji teh iya udah agak ake berayai mau ngaluk sesepu baik anggo debayan reang ya wis ya minah kak sesepu reak debayan sing mau ngenteni sirabai jol ayo nang di kater maning musik ya senggolnya kanggo siapa jol bagin mongkene ini bagus pisan suaranya aja kita wong lanang sing bengeng
tangan. Spesialnya kanggo sing tukang intip. Ayo Jol, ayo goyang Jol, asik. Kanggo bapak panitia, kanggo majikan tua, asik. Asik kanggo bapak terwenda, asik. Mama kacitan, mama kacitan, mama kacitan. Gat ning penghasilan kanggo kang tarita diwarai tunggal bokwane pris ayerere asik ayerere bokwane pris mamakacitan Paling sayang kamu majikan tua Saban Dina Lebaratan ayerere ayerere terus masih akan mendomot ya ayerere ayerere tua majikan tua ku sayang kita mau gedean ayerere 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 singgung kasih ayerere majikan tua mater ayerere ayerere mater kesun ayerere ayerere terus balik korang ayerere ayerere majikan tua asik kanggo majikan tua kanggo kacurere kanggo boksane piano makajitan matur nuwun makajitan asik bapak Dimas sliek bapak Dimas asik bapak Dimas bapak Dimas pasti tuk sangkupi luruh pimpinan dercaya aku boke dercaya asik pimpinan dercaya aku siapa mi anak senang gerak Iqbal Paris Bimbi Iqbal Paris matur nuwun. Bimbi Iqbal Paris asik. Bimbi Iqbal Paris. Diwarai tukaran jaluk pegatan. Orang kerupuk jangan apa? Bok tuane pirli matur nuwun bok tuane pirli asik iya bok iya lumene besa ketemu Mama Eta Snoto Putune kacitan Mama Egani asik
Mama Egali asik Mama Egali ganti luwi sing sing Senanggeran kanggo mbok Kacung Tio Senanggeran Mama Egali Kacung Tio Mama Egali Kacung Tio Mama Egali asik Mama Egali simpan iman Mama Egali Siapa siap tuh Mimi Netrisno bagian mokene Mimi Netrisno kita wong lanang Mimi Netrisno tok apa siapa no kang mokene wane gali aku siapa no saban tukar Acung Trio Acung Trio urusan Acung Trio bukan Acung Trio hasilan Acung Trio diwarai putara bok tuane Pirli bok tuane Erban bok tuane Erban bok tuane Pirli terus bok tuane Erban bok tuane Pirli kampung boke kali Boke kali Bokone Eran Menganapan Boke kali Bokone Eran Singkone Atuket bae sawer Bokone Eran Pasti bubaran Sabah Dina urusan Bukan Sudah para kali gak sampe Penghasilan Bokone Gali ya Diwarai Kacung Trio Jaluk Kacung Trio asik Kacung Trio Baget Tetap bulat ini Kacung Trio Kacung Trio Wong lanang ya, ya ketemu Aduh Buket Trisno Dalai ini pupu Jare mimine trio je Apa? Jaluk selagu maning Mene pancer Bro pancer dikit Bro panjer menek itu mantune je mantune trio mantune bayar, trio bayar bayar dikit trio iya ya. Wis arban tentu mantune kiyeng 2000 maning macung trio kacung trio aduh ana 2000 cah bom cah ijoane kacung trio apa iya dudu mantune ayo mantune iya kacung trio menek maning aja lu iya wis ayo kang ayo Dudu mantune. Iya, Kacung Trio spesial ya. Nok. Kakang mengkene iki. Kenang apa sih, Jol? Kakang monggo. Tanggung jawab Kacung Trio. Tanggung jawab. Ayo. Terbingkis tanggo tanggane riang. Sapa Jol? Bapak ujung. Iya. Ora akeh dipadu Kacung Trio. Asik. Kacung Trio. Spesialnya kanggo Kacung Trio asik kanggo Kacung Trio kanggo Kacung Trio sing boral dhewe Kacung Trio sapa jan Matune Pak Kacitan Matune Pak Kacitan arep pisan Matune Pak Kacitan apa arep aduh sedok rerek Matune Pak Kacitan Matune Pak Kacitan Matune Pak Kacitan nok rerek Matune Pak Kacitan Matune Pak Kacitan nok rerek bergo semasing kene saya kanggo senang trio senang trio aduh mimi rere aduh senang trio mantune makajitan aduh bocah senang nok trio rere mantune makajitan senang trio nok rere senang trio mantune makajitan aduh mantune makajitan aku senang trio apa aku senang trio aku rere aku senang trio bok rere ai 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 ai
asik kanggo nurung tiga boker tiga boker tiga boker tiga boker tiga boker tiga kanggo nok tiga lara asik ningat nok tiga sapa bina caci maki nanging senyata suwatone mandor kakak ora duwe wong asik anggone mandor anggo bos mandor anggo bos mandor anggo bos mandor anggo bos mandor asik kanggo bi sapa wong tuane bli demen boktone pirli nanging senyata Mama Yesi, aku Mama Yesi, Mama Yesi, si paling burung, Mama Yesi, Mama Yesi, Mama Yesi, trio kemuli bay, Mama Yesi, asyik di empat, aku Mimi Yesi, apa kecut, apa mengap di sandang, anak ibu bapak tayam, anak ibu bapak tayam, waru masa wong tua. Anggo anak bapak tayam, anggo anak bapak netayam, anak bapak netayam, anggo anak bapak tayam, asik anggo anak bapak tayam, matur nuwun, anak bapak tayam, matur nuwun, anak bapak tayam, acuk trio, anak bapak tayam, anak bapak tayam, anak bapak tayam, anak bapak tayam, sidang, mimin Yesi, Bunda Tenji, anggo Bunda Tenji. Bunda Tenji, Bunda Tenji, Bunda Tenji, Bunda Tenji, Bunda Tenji, Bunda Tenji, sur, mantu nembak ajikan, mantu nembak ganti, tok, anggo senang trio, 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 mantu nembak ajikan, lara nening ati dihina caci. Mantune mangajitan asik anggo mantune mangajitan tobat kanggo sapa be boktone pirni boktone susi boktone susi sing boral boktone susi boktone susi boktone susi asik boktone susi boktone susi apian bae boktone susi asik sana calon anggo boktone susi kacung repo urusane wong tua yen pengen bahagia Mimin Riano arep di empat apa boke keter nyebutnya siapa akeh buat nih apa apa tenang Riano Mimin Riano Mimin Riano Eva anggomboke Riano Rio karo wadone Mimin Riano Mimin Riano ah ada cah Mimin Riano bangkrut apa apa Mimin Riano terus ora apa-apa Mimin Riano Mas Mimin Riano eh masih akeh nok anggo mengkesuk ya wis ya matur kesuwun ya orang ki keder nyebutane siji-siji teruntuk ya ki kang sing lebih keder ki iya kanggo wadone Keono Keono nyebut ya keder yang siapa mbok ke siapa mandor kah iya mandor kah mandor yang ado beruh sirajon iya jok non eling dening Ibu Desi karo Bapak Nurwenda iya ake sedulur ya jok eh bergos weteng sampai mayar-mayar do bocah aduh kadang tuku susu iya putu jol wong kene wis ngormati benjol karo bergos ya iya sekian jol apa ayo kang diulang iya sesembahan ulang maning oke sumangkar ayo iya kanggo ngundang dewa temenan kini mah jol oh iya wis iya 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 wis oh jol non aduh kumpit kabeh kayaknya mah kini mah jol kok si pepek rimeng eling dening iki siapa srok mbuh bakasan beli kang ada gak kang car ku pengone sampe patang nampan ya ya eling dening basan kang car karo kang ada ki lebih pepek ku wis ngerti
Jol, yen wis pepek kabeh, kakang ora kesuwen maning ya. Iya. Senang menjol aturun anak buah. Kakang ngarep ngundang. Mene-mene. Ngundang dewa. Hah? Iya, pada baik. Ayo, ayo, serayu, serok mendi. Mbuh, rame mene. Mana-mana madepe. Ya wis. Mendi madepe. Madepe mana, ngidul. Ngidul, ya. Ku mene. Cirak iku ngerti ning anu tablis ini. Keder, nengaken kaweran, Jol. Keder bae sirak basan bleki yang dalang usah jemaning. Loh, masih kederan bae sirata. Ya mbuh, go. Ora ini sirak kuwi diwarai ning Suryaman ora. Iya. Masih keder bae. Ya mbuh. Jal. Dodok sing bener. Iya ya. Jal. Ayo. Sekian anak putu wis dodok kabeh. Iya. Atau prajurit wis dodok. Iya. Senang benjol yang atek bek wadate. Mbuh. Eh, biaan ngomong bae ya. Ngomong apa sih? Iran aja bingatek. Orang ini kan ya. Ayo Jal, pada kang bergo sarep ngundang dewa. Ini aja wak ngremos baya Jul ya. Orang oh. Yang tua-tua gayung masin dalang baik. Beli kelingan nang apa-apa nih. Jelok ke bas melun dalang bu. Apa? Berasa jin rongka tiga lumayan je. Rokna. Apa sih gos? Berasa jin adalah dunia. Ada lagunya Brian Siraki ngomongnya Indonesia. Adalah dunia iku. Weh, kok dikit dah. Siraki lekas kapan ngomong Indonesia ki? Maksud isun mah, berasku nomor satu. Kanggo mangan ya enak. Ora. Kanggo kondangan ya oli bet abungan. Beli. Maksud Sira? Sira kan ngomong di ngeriangkat. Iya. Jol aja bakas yang oli belas rongkati kah? Iya. Lumayan kanggo nambahin sorasem. Sialah. Aja mono-mono gak Jol aku bisa cilik. Oh iya iya. Ya, dikena ya Jol ya. Iya wis. Oh, siap nang. Ayo. Yati. Anak-ane. Anak-ane mbok ya. Kita aam gak? Iya iya. Gos, gos. Kok dikit gak? Rang mene pengen meru pengen nakon. Apa sih? Ki, iket ya ki wong rajin ki mengkenin. Delanganku, dalangannya rebas makan kita. Sirake punten ya nang, punten. Tangi ya, tangi sedel ya. Tangi. Nah, ambil oh. Kapok, bocah ambil kapok. Sira asli wong dina. Bocanti, Srok. Ah, bocanti, ah, Sleman. Cing bener, aja ngomong aja bodohan mana mengarep rata. Wirang, kewirangan mak, kewirangan. Dalangannya kewirangan. Entah ambil kapok. Wis berpuluh-puluh panggung, dau anak bocah. Kau dikit lagi masih nyangkol be jam gigos. Apa sih? Sing bapak kaji. Bapak kaji siapa? Bapak kaji Siwan. Iya, sing Mekah ya. Iya ku. Tekan kanang Korea enggak Jol. Anggo Irak. Iya. Ma apa gos? Gok kari waktu. Woi, dalangan ku kasih jaman. Aduh. Mangkaji siwane aku kaberan temennya oh, bayi. Oh, yang kaberan eling ya maine aku ning sira. Eh, ponakane Restiman, ponakane Riangki, ponakane Wakaji. Iya, weru. Ampun golie jam. Dibayari gacor 30.000. Ora kiyang tah. Jol. Non. Sekin aja kesuwen ya. Oh my gosh. Waktu wis rundang-runding garis sendik, Jol. Sugih kene ngali ngendi, Jol? Ning Sumatera. Oh. Awas senang ya. Mis, jame mati, mis. La ilaha illallah. Jame mati. Uwis Jol. Mis jame mati. Eh. Pokok terangku jam bener. Jame mati. Kulo ngobli si Jol. Posom jame mati demi Allah. Pokok ciran telang ya cek. La iya itu cek. Pokok ciran telang ya cek jam pira. Aduh masih jam rolas bae. Mangkat jisiwane maine priwe. Aduh. Ya temen wong jam mati jadi nakakan. Sirap ya Jol. Awas Jol. Hong ya dewa jagat betara. Hong ya dewi maha suci. Ya dewa jagat betara. Ya santi, ya santi, ya santi. Ada suara apa ini? Jol? Ada suara tanpa rupa ini Jol. Kayak-kayaknya ada setan dampi yang berkhayangan ini Jol. Apa ini? Masa sirak setan karo dampi yang? Pada pak. Awas Jol. Aduh. Ada suara yang apa ini? Lada lah. Aduh. Aduh.
lo. Anantas rujak jol. Aduh, iya deh. Kodik kita. Kesasar gini Jol. Kesasar paling gak. Sebenarnya berandal model makan ini ki, anane ning sumur gempol gini Jol. Kodik kita ning derma yuk lagi anak pameran SC kah? Iya. Siraki melayu nih min, melayu mendi. Iya ya Jol. Kiki preman gini Jol. Oh. Kuncing preman naran. Kaya-kaya nih sebenarnya preman ku ngepamain ning buit gempol. Oh. Anak sandiwara. Oh, iya. Kenang apa ning Depok kacang. Mendi Jol. Pegang nginung. Oh, preman. Oh, apa? Isun pengen kenal karo sira. Sira ping. Sopo jenengmu? Oh, sira ping. Karo kenal karo awakku ta. Lah, aku. Iya, isun pengen weru. Sapa arane? Iku arane Wahid. Sapa? Wahid. Wahid. Sapa? Apa sira elu? Warkim. Lah, gampang bae war Kim. Kim, siraku tujuannya arep mendi sebenarnya? Isun li mbene jaluk jatuh iki. Oh, jaluk jatuh? Iya. Ning singa Depok lakat jatuh. Paling anane ning sandiwara, ning buit gempol akeh jatah kanggo sira. Sandiwara e gelasnya gedean lho. Iya. Isun sing beli. Wah. Isun sing pengen sing cilik bae. Lah. Wargem. Sebenarnya sirak iki sing endi asline? Sun le kurang mabuk e. Lah, nek kurang mabuk e. Sun le karo tukang soleng ning gore. Karo kaying. Aduh, do kaying lah kan arane. Sapa arane? Anle arane Kang Mukasim. Arane suning iku Mukasim. Sirang tok pirang bontol karo Mukasim. Sun le beli nganggo botolan nginung. Nganggone apa? Sun le nganggone druma. Golongan tuak. Mabok tuak ini. Iya. Nusa. Iya. Sira arep ngupai catu beli kelawan isun. Ladalah. Dadi sirang jarik jatah maring isun. Ora gampang mak jarik jatah karo isun. Sirai le baling upai arep tok gawe ribut ning marang isun. Aduh. Cah, priyen kene? Bocah gede beli yen ditipai jatah je arep dadi apa? Aduh. Aduh. Ader sira sikil wis konon. Tangan ader gering. Sirai le arep nantang lawane aku tuh. Preman. Ora serep sira rambut e abang. Ora serep sira soek selanane. Isun ake anak buah. Lamun sira bener-bener pengen gulet karo isun, mak lawanan. Ayo. Mak dingin maju. Maju mak. Bocae dhuwur le kaya-kaya kuwen be. Iku sing kaya ando iku. Wis kin ki aja kesuwen. Ayo kita bareng-bareng dicandak, dikepung, dipodari. Ledalah. Rupane preman kaya kene. Ayo. Dikepung, ayo. Aja sekelola. Lah. Melayu kono. Semono-mono bae sira. Ledalah. Ana apa mah ni gak cepet dia. Lah. Apa sih cah? Aduh, ada suara pemanik. Lah, betul deh pusing pono. Lah, siluman. Awas kotak, duh. Aduh, awas. Aduh kasih katon. Lah. Ayo digiring mene aja sampai di kono. Digiring mene di lapangan. Loh. Loh dong. Bisa. Iya. Digiring tempat panggung.
iya. Arep dadi apa sira? Siluman. Ning kene tempat panggonane ning dudugah tempat panggonane saliramu. Maksud saliramu kepriben? Sira arep dadi apa tempat panggonan dia? Iya. Isun arep nyawi ribut sira. Lodol. Anak butuh siluman kang mau layu yen ngancam isun maning siluman putih sekian saliramu siap siapa bakal tak kepung ake anak butuh dicandak aja sampai lolos ayo aja kesuit lah ayo lah ayo diringkus ayo iya lah layu maning. Ayu mana maning? Lotol. Awas. Lotol. Sini mana maning? Lotol. Bangsat busa. Siluman. Iya. Salirami kumawani kumalanja. Nusa. Siluman kang lorok. Jadi jelmaan ini sira. Hei, itu putusan di aku Nusa. Bagus. Nusa. Iya. Lengi kira liklem balikat sira tempat panggonan nikah. Jadi salirah mau usrif yang gini isun. Waktan sira. Wahai siluman kanggana. Iya. Isun diserap dalam Andre Nira. Isun bakal tak lawan saliramu. Ayo, anak putu. Ajak ke suet, dicandak, dikepung, aja sampai merojol. Ayo, lah, awas. Lah, dah. Siluman. Iya. Saliramu siap-siap ya. Ayo, lawan aku. Lah, iya. Lah, dah lah. Iya lah. Lah. Siluman rendang apa sih? Bener-bener saliramu sakti mandraguna. Bener-bener tenagane kuat saliramu. Siluman isun di bakal mundur. Tak ada pisau-pisau manis saliramu. Ayo dicanda. Wangcat sira. Tolong, wahai majikan, isun rasa kasura. Waduh. Ayo majikan. Kok dingin? Gatel baik tah, orang lo kadus. Duh iya. Kayak Kang Darwin bae lo kadus. Nyoting gak orang lo kadus. Wahai siluman ketek putih. Elin daling saliramu ilmu neluwi duhur karo isun ya. Bisa ngalakna siluman kang ganas. Wahai ketek putih, sekian saliramu duduk tempat panggunan yang kene ya. Tempatnya saliramu genening wiwitan kang gede, genening barongan pri, genening tengah-tengah alas, ikut tempat panggunannya saliramu. Nah, masalah siluman kang ganas mengko isun kang adepi
Jadi sekian saliramu balik ke tempat panggungan kaya mau. Pada-pada sirah balik. Adanya wel bocah penonton, adanya wel bocah wadon, adanya wel manusia. Sekian los sirah baliga, luruh dalan sing lempeng. Ayo. Ayo. Iya. Iya, iya. Iya. Aduh, bagus gerakan emah. Kayak asli. Aduh. Iya. Saliramu wis ngerasa kaisoran. Kenang majikan isun ye kukutek putih. Rupane saliramu semono-mono bae kesaktiane ya. Siluman. Iya. Isun pengen wulu sejatine saliramu. Sapa asmamu? Nusua. Iya. Hira tembung bareng biangan ya. Emang leres. Aku kang kesebut Topeng. Asmamu Topeng? Iya. Saking endi saliramu? Asal muasale aku. Saking Buarogan. Aku kang keceluk Topeng Buaro. Dari saliramu asmamu Topeng, kena ening barongan pring kang keceluk Topeng Barong iku wujude saliramu. Topeng Barong. Undang apa? Bisane saliramu ning ubrak abrik ning tempat panggonan ning suniku. Perlu ne apalan tujuannya apa saliramu? Iya. Yeah. Aku tekam rene. Iya. Yeah. Tulang anak utus sing lagi duwe gawe. Lah. Dadi maksud saliramu ning kene ana bulku kuse kemenyan. Tekam rene perlu ne apa saliramu? Nuswa. Iya. Siram lolong buat apa dah? Maksud saliramu? Iku serana saji durung anasing kumpli. Maksud saliramu serana sesaji anasing salah? Lah. Maksud saliramu pengen dideleng sepisan maning. Wahai anak putu, rupa-rupanya Topeng Barong iku pengen weruh sing anas kan pesing kurangi mono kumplit. Bapak Kasdaus disediakan asa kabeh-kabeh. Bapak Nurwenda sedurung-durung ewis tuku kabeh. Anak peka kakayaman. Topeng Barong. Iya. Mau kena kupingi sing terang. Kaya dene tumpeng poleng anan inga depan. Tutukuan. Kaya kendi tutupi endog anan inga depan. Ora. Kaya dene peka kakayam gede. Beli. Gedang sampai kaya arune buta gede-gede. Ora. Jabur warna pitu wonten. Dudu. Kembang warna pitu ning koran. Beli. Beras abang beras kuning ana ning dhuwur piring. Dudu. Udut srutu malang-malang. Bos. Iya. Tentun dia ana udut srutu. Iya. Ana sing bungkusane. Lah. Kodingi lagi mesuk mapasa kita kuan budut bungkusanku kayak kayaknya nek nyelesep gini ning sor piring. Aduh laka cah ning kene gini laka maning. Duh wahai Topeng Barong, matamu tajam kayak tajam ladinga. Bener-bener udut kang bungkusane langka, anak kang batangan karo udut kang serutu. Dari saliramu jaluk udut kang bungkusan. Iya. Topeng Barong makinin ya. Seru. Pada-pada saliramu jaluk udut bungkusan, sing warnane apa-apa merke ayo menerakan. Nun. Pinginan ya aku. Udut sing warnane abang. Lah, gampang becah bocah.
jaluk udut sing warnane abang. Gudang garam merah. Virgus. Nun. Gudang garam buta jaman bengin. Oh. Dadi gudang garam abang iku udute suguhane buta. Dudu. Kaya-kayane udut Surya Pro sing warnane abang. Wong kecilikan. Nyelag. Ih. Dadi udut apa saliramu jalukane? Udane aku kepinginan. Udut Jarum Super. Aduh. Barang emah pengen udut singana sepatu nek. Dipahine mesuke apa cah coklat. Pahingane topenge usil. Topeng barong. Dadi saliramu orang jaluk liane, jaluk udut Kang Super. Rokna kok topeng barong. Isun bakal ngomong ning Bapak Nurwenda, jaluk udut Super kanggo sira, tapi tulung yen mengko Parwenda wis dipai udut dia kanggo sira, ajang ganggu ning Bapak Tuan Rumaya. Virgus. Iya. Lamun sira nyumponi kepenginane aku. Iya. Aku beli buah galeng ganggu ning harang kurungi. Bagus. Ning klasa bantale. Bener. Ning dualan perapatan. Iya. Aku beli bakal lusa. Bagus. Ih. Topeng barong rokna ya. Bapak Ruenda lagi jokot ning jero jobong. Tapi setelah wis dipai, saliramu lung tulung balikan ning tempat panggonan ning isun. Janji ni aku beli bakalan calincin lusa. Iya. Aku bakal muli. Topeng baru. Iya. Sekian saliramu gelem balika yang digelem niscaya saliramu. Nusua. Iya. Isun beli kesuin. Isun padane balik gawa batur. Loh. Jaluk batur. Iya. Peng barong pada saliramu jaluk batur. Apakah sifatnya siluman? Apakah jelmai manusia saliramu? Menjalukane wong manusia. Dan penjalukannya manusia. Iya. Pada padan jaluk manusia, apakah perawan, apakah bocah perjaka, apakah wong tua? Kepinginannya aku bocah perjaka manusia. Ladalah. Hei, aja gerak naik. Engkau, duh. Iku rerene sus gede gak kau diin banget. Nun beli kesuwen isun pengen gage muli. Engkau dingin. Ih. Dadi saliramu ku jaluk bocah kang tembange latar. Iya. Topeng barong. Ih. Isun bakal tek jumpone penjalukane saliramu. Tapi tulung yen wis oli bocah kang tembange latar ning adepane saliramu lung balikan ning barongan pringkaya mau ya. Iya. Nah, sekian sira ana pekeling beli kanggo wong kene. Nuswa. Iya. Pekelinge bocah cilik sing beli gelem waji. Bener. Beli gelem sekolah. Leres. Iku sing dadi batur aku. Iya. Kakae bocah ke suruh kabeh kene. Nang wis suruh krungu. Ya wis. Kang nomor loro nek wong beteng batu wayahe magrib. Iya. Linggawa sapu. Iya. Linggawa lading. Iya. Iku sing dadi batur ya aku. Tentune wong wadon sing duwe kandungan pasti weruh ning pengalaman soal mekonon. Kang paling terakhir. Habdah kulina jalma. Yen sabda. Yen sabda pitu. Kulina. Kulina lawas. Jalma. Jalma manusia. Turun pitu lawase, aku beli bakal ganggu sifat jelman ini sa. Cop. Wahai topeng baru, panjalukane saliramu bakal tak jumponi. Wahai wadia bola, ayo pada tangi. Sekian luru bocah hang tembangi latar, anggo gawat. Hey, aja kerak bayu. Hey, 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 lu ada lawan lagi kapita. Hey, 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 hey. Ayo, ayo jaga kesuwen. Dijokot bocah. Ayo, dicandak bocah. Aja sampai lulus.
anggo gawane topeng. Ayo, ayo, tulung.